ning sing muring-muring Baladewa. Sawangen, Koko Prabu saiki perang karo Hamsa, karo Dimbaka, ratu loro, raga loro nyawa siji. Iya. Kongkonane Jara Sandha. Iya. Kowe arep males ora? Males ngopo? Males wirangmu kowe nantang Hamsa sing nesu Koko Prabu Mandura terus sing temandang Koko Prabu Mandura. Tegese Koko Prabu rak ngrebut mungsuhmu to? Iya. Galu kae Koko Prabu saiki kebingungan. Bingung piye? Tembungmu sing apik. Karepku kuwi bingung penggaling Koko Prabu Mandura. Iya. Merga Hamsa dipateni dilumpati Dimbaka, Hamsa urip meneh. Dimbaka dipateni dilumpati Hamsa, Hamsane urip meneh. Koko Prabu kae pancen sekti digdaya, ning nek tumandang ki nggunakake akal, ora nggunakake akal. Wong mateni ratu kae iki jane gampang. Upama loro dipateni bareng kae wis ora bakal iso urip meneh. Ning Koko Prabu ora iso menggali tekan semono. Merga wis kesurung rasa mubal babaring kanepson wekasan akal budine ilang. Yo. Terus kowe maju. Ratu loro kae dunen kumba sirahe nganti pecah kabeh. Engko rak mati kabeh. Engko rek Baladewa nesu, kowe omongo yen Baladewa ya lancang. Kok ngrebut mungsuhe Werkudara. Engko nek wonge ngeyel. Kowe wedi kok? Ora, tandangi lho. Tenan. Iki ngopo lho Werkudara kok tenan? Mergane kowe adine. Nek kowe wis ngentuke lak tandangi tenan. Ya aja, iki mau rak ming tembung sembrono to. Nek kira-kira kono nesu mengko tok wangsuli. Aku ora tau omongan akeh. Omong aku ya nganggo kepelan utawa nganggo sikil. Nek nganti aku engko ora eling Baladewa tak dugang utawa tak jotos. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan, diampet. Diampet wong kae nek cerewet ora kena diselani. Mesti muring-muring terus. Nek kowe engko bingung kowe ngundang aku. Kowe iki kerep ngapusi. Ngaku wae. Engko aku wis maju kowe lunga, engko nek geger Baladewa karo Werkudara, kowe guyu saka Dirgantara ya ora. Ora apa. Kowe iki kulino ngono kuwi. Sagedhagan iki ora wis, ora. Ora aku tak neng kene ora lunga-lunga. Janji lunga ketemu ak candal ak banting. Iya bantingan ora pecah kok tok banting. Bantingan. Yen pancen kowe tanggung jawab ratu ora patenane. Nek ana murinane Baladewa aku wegah nanggapi. Kowe sing nanggapi. Iya tak tanggapi. Pira to nanggap Baladewa? Wah, ora sembrono iki rembugan tenanan. Lho, lah iya aku ya rembugan tenanan kok. Sampe nanggapi Koko Prabu Mandura wae pira tak tanggapane. Wah, mikira trajange dhewe. Edian iwak dhuwurku to kan.
Raden Werkudara. Waduh aku dicandak tangan ki wong. Aku dicekel tangan tengen. Wah. Ratu mulang sarak kandhani ora gugu. Ora gelem bali dijung akhirat nyawamu. Aduh, Raden kula nyuwun mapunten Raden. Kula nyuwun mapunten. Wah! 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 Mati to iki. Lho kok mati ki? Monggo aku ora mateni. Lah kok dadi? Wah, tenan ora, menungso iblis. Kok ngrebut musuhe Baladewa? Werkudara. Werkudara. Hei. Anggepmu apa? Sing ngakon sapa? Sing dawuh sapa? Ngerti Hamsa karo Dibaka iki musuhku. Kowe musuhku sing arep bleket negara Mandura, sing arep bedah negara Mandura. Lah kok tak pateni, kowe ngino karo aku, kowe ngecek karo aku ya. Mbok kira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dibaka. Kowe nyias karo Baladewa. Kowe ngecek dipresani bae akeh, semene akeh wong sak negara Ngamarta nonton kabeh nggonku perang. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dibaka. Kowe nglimbung ana ing peperangan. Kowe nglabung ana ing peperangan. Ngopo? Kowe tak jak omongan. Wis ngerti. Saiki aku tak takon karo kowe sing kok sapa? Sing mateni Hamsa Dibaka sapa? Kowe ngecek karo aku. Kowe mben jaman iso perang tak latih perang. Kowe tak wenehi pengerten bab ilmu perang. Bareng gedhe kowe digdaya kowe ampuh. Kowe ngrebut mungsuhe Baladewa. Kowe ngino karo Baladewa. Kowe ngecek karo Baladewa. Werkudara, aku iki omongan karo kowe. Yo. Rungono. Gah. Wah. Aduh, iki ngapa iki? Ih, kowe. Ana ratu lungguh kok dibopong bae. Hei, kakangmu nesu. Kakangku sapa? Iwan. Iwan sapa? Baladewa. Kaya pelajaran SD wae. Iwan nesu sik nrenggalangi budi to kok. Wah, unek-unek aku entek-entekan. Ngeyel. Aku wis wegah tok peksa. Werkudara. Werkudara. Hai. Bengak-bengok. Anggepmu apa? Hamsa Dibaka ki musuhku. Ha iki men iki sing gawe tuk sembring perkara sik kowe. Ya ta? Ya ta? Iya. Kowe mesti. Ayo. Ora sangguyu. Ora sangguyu. Kowe sing aja saiki Werkudara, ya. Iya, aku apal aku. Kok Prabu menika ndika menapa? Wis ora dadak kowe kumbras dadak kowe silak. Kowe sing dadi tuk sumring perkara, kowe kongonan Werkudara ta? Iya ta? Ayo. Iya ta? Aku kowe ketok kowe gligaping paning almu kowe kedap-kedap ngono ki aku ora ngerti kowe. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Inggih. Kowe dawuh Werkudara ngono kuwi apik kok. Lho, sae kemawon apik miturut kowe dasarmu apa? Kok Prabu kula nuwun sewu. Nek perang ki niku mboten ngangge akal ning nganggo akal. Lho, tegese ming waton sentosa, waton rasa, waton ngamuk ning nuwun sewu. Mriki mboten diagem. Molo dasmu kuwi. Karo kakane kok molok-moloke. Piye to akal mboten diagem. Tegese piye? Kok Prabu menika namung ngginakaken akal, wong kekuatan menika iso suda. Tegese mangke panjenengan menika
kentekan kasantosan terus suda karosane bakale kalah. Mula nek wong perang menika hitungane werna loro, nggunakake akal ya nggunakake akal. Nesu menika kenging, duka menika kenging, ning nganggo petungan. Ora kok duka terus muni-muni ngajar wong sak penake dhewe. Lah mriku le temandang sareh nganggo akal, mula panjenengan keseser. Aku ora rumangsa keseser. Ning nyatanipun mangke sekedapane panjenengan kok badhe kawon. Wong panjenengan ora iso mitung. Hamsa mati dilumpati Dimbaka mati, urip. Dimbaka mati dilumpati Hamsane urip. Mriko nek wong pinter ra wis ana hitungane to. Hitungane piye? Lah nyawa siji raga loro, tegesipun ratu kala